Ayo. Lah nika nggih Banteng ambyar kok. Sik teng Dawi nggih nyetel kok Pak niku. Ora apa-apa wis benengke wae. Karang kae iki kurang ora penontone saking kebake ra iso nyedak kok. Nganti ndelok streaming ning pojokan desa. Ya ora apa-apa. Anoman udu. Anoman ngopo? Anoman dadi MC. Heeh. Kok ora ana sing ngibur kaya mambengi ya, Tru? Ha iya. Aku iso terhibur tenan iki. Ra. Tak gawe kepenak kok. Kene nembang kono njaba nuwun para biyansa. Aduh ngundung kalih. Aku ki ndek hiburan loro anu, mor misah. Mor misah tegese. Sing siji iso gawe aku kemekelen, sing siji malah gawe aku judeg. Ha iya. Kok judeg? Ngomong ki ra tau nganggo anu lho, rai apik mecucu terus. Siji tak kon jogete manut. Ha iya. Aku tak kon ngopo-ngopo beres bos waton bos bahagia. Nah. Ayo joget tak kon. Harto kapake, Gong. Kowe wong loro kepoyo ora kepoyo kudu nguyuh saiki. Ayo gamedon kana. Pipis ayo kowe. Tapi iki hukuman apa ya? Kepoyo ora kepoyo kudu nguyuh. Ayo metu sithik barang tuju geges. kayon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samping rono mawar kulawan diri
umrang kandaning puspita Om Tarengwan Putyan iro san wijawaram brengeng lir swaraning madu prana manungsung sarine kembang Om ler tandure Sireping Sanghyang Arka kemantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sanghyang Pratangga pati jendela saking barang wetan kaning amiga sarta gunung-gunung parandene bisa mrebawani jagat raya dupi tatasing kamandyan diwasani nena wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa sumawer cita anggara rakata puta maesa Raspati mintuna eka dwi tricatur panca sacapta astana wadasa apa ta pertandane kang goro-goro nalika semanten namung kinarya ngurmati Wijirapan Punakawan iki lho Semaragaring Petrus Semana Bagong ingkang samojekan madaning ora-ramba Wijira Sanggrapat Punakawan medal tlatah ngayuja karta
Irem-irem kembang popong taratebang taratebang rerayungan
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kula aturaken ing panjenengan pakurmatan para bapak-bapak pepunden pinisepuh ing sami lenggah wonten ing Kewagon Sidorejo Nggodean Sleman dalu menika ngawontenaken adicara saparan. Kula kinten boten benten kaliyan adicara merti dusun utawi sedekah bumi menawi cara mriki saparan. Ingkang kathah-kathahipun sami makarya damel gendheng saking tanah liat. Mboten wonten donga ingkang wajib kula aturaken kejawi namung dabacara omahe. Supados gendhengipun ya laris. Ning omahku aja. Bocor ning ora kok saka bocor perkara kena apa-apa ning ya pancen ya kudu ganti gendhenge. Supaya rejekine para warga Kewagon kene pepunden kula sami lumintir kados ilining Tirta Narmada. Menika ing saged aturaken jan tabuh kalih kirang gangsal menit jam kula menawi mbok menawi sami kalian jam ingkang dipun asta para punden pinisepuh ing sami lenggah wonten ing Kewagon mriki. Panci pendak ngaten menika Mbak Apri Mbak Mimin menika mboten dumugi wonten gara-gara mergi kontrakipun ki namung limbukan. Menika wau kinarya ganti Mbak Mimin Mbak Apri kula sampun utusan sopir kula ken pados banji wonten negeri Dasana. Ewadene mboten nangsal dadi wis nyuwun pangapura wis ora piye-piye. Jan matur suwun, matur suwun. Kanca-kanca komplit sowan paguyuban warga laras Presiden Ibu Waranggana nadyan nuwun sewu. Pasuryanipun wis ora wangun disawang ning tetep semangat luar biasa wis. Mengkari lambene tok leda obah, suarane wis ora metu. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Niki ya wis karang ya kewajiban kanca-kanca tasih semangat matur sembah nuwun. Menika kejawi radi kathah sudanipun para penonton namung wonten ing streaming tasih kathah sanget ing sami mirsani. Wonten 3 channel ingkang dalu menika menyiarkan secara langsung lan ugi radio Kanca Tani. Streaming nggih menika channel kula piyambak Dalang Sena kalian Kinan channel. Kinan kaya anakku sing barep. Matur sembah nuwun. Lan menika ugi wonten awala salam kagem Pak Sena saking Pak Salman Duta Besar RI wonten Afrika Selatan. Kota Pretoria ing sakmenika saweg mirengaken ringgit wajucal dening Ki Sena Nugroho saking streaming. Wah, matur suwun. Ayo sapa ngerti wong iki bejane dhewe-dhewe mbok menawa terus ditimbali ning Afrika yoga tinggal pakake singa. Mboten. Semene iki ya kakehan ragate lah. Matur suwun, nggih. Nembang sing kepenak karo apa napa niku ngundang Kang Gareng karo Bagong wis murai anu to ya aku ngebleng pisan nggo mikir iki sirahe wis angel banget nek ora apa-apa tetep tak sendikani ya kanca-kanca tetep semangat Ibu Waranggana tetep semangat kalau wau siang kula hitung kurang luwih namung kantun 50 dalu monggo dipun apa ya semangati. Lah ya 50 bengi nek November iki kira-kira ya 20 dina. Desember ya kira-kira 20 dina. Bar niku terus Januari. Terus nyambut gawe meneh. Mboten apa-apa, rejeki iki ya ditampa kanthi ikhlas. Ditampa kanthi seneng. Arepa janjane ya kurang piknik nek weruh wong do lunga ngono kae rasane kaya pingin banget. Ning piye jeneng kewajiban ya ora iso dilalekke. Ning nong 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 nong. Lumbung desa pratane padha makarya. Ayo balungan tok yo
Sunan Gambang Sitertok bareng yuk Lesung Jumenglung ngawur lumbung desa oh iya ning lali aku biasane Lesung Jumenglung diganti lumbung desa kok judule iso lali ya nek ngayal lumbung desa pratane padha makarya ayo di nuta mari nata ayo Kang Damakang ajer ayo jer mulai gareng anggring ngene wis ngrasake tru saparan sarapan saparan saparan kewagon Sidorejo ha iya ning daleme Pak Dukuh heeh ayo kejaba saka kuwi seneng-seneng ya ndonga piyai sing isih kepareng wungon sepuh pepundhen sing wungon bengi iki nganti tekan biar kowe ora kok meligi nonton wayang ora ning kejaba saka kuwi ya ndongake dusun kewagon kene men tansah reja mulya tentrem ayem rukun lan tansah binerkan dening panguwasaning Gusti Kakarya Loka amin sing dijaluk ya kaya ngono Bagong ra bareng kowe apa ora iki coba undangan nganggo tetembangan sing kepenak truk mung ora jedul wonge oh iya wong apa bedigasan kaya ngono ning ya nyeni lan budaya heeh mula nek ngundang Bagong ki rasa kok dikapak-kapake cukup disetelke uyon-uyon ki Bagong mesti teko dhewe kok oh saking tresnane karo gamelan heeh gamelan dilaras wi joget kok Bagong ki saking senenge karo gamelan ha iya aja kok gamelan didokokke gamelan diusung trek kowe Bagong ki joget kok saking tresnane karo gamelan saking pekoke ha iya ya ora apa-apa arang ya bocah lagi kemencur apa wis kaya ngono kok kemencur ya wis tuwa kuwi wajibe ya dikandhani. Ha iya. Gong. Weh. Rene le. Ah nyetak botoe. Wis tinggal sik. Rene. Waduh. Ambo ya dandan kaya aku ro kaya gareng. Wis ngene iki wae apa perlune. Oh iya. Iki busana nyetak gendeng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pepundhen sing lengganing kewagon kene. Siap. Oh, emang kari manut aku. Ha iya. Tetembangan disediani gamelan didol ora. Disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah, tak kira nek nek kaya kowe iki seneng banget adol-dolan terus. Ora ya saiki wis ora kaya ngono kuwi saiki tak lumpuhke gamelan wis do tak lumpuhke pirang-pirang galo. Mun tak krukupi nang omah. Lar ganti sok kapan terus? Menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono apa gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani nek wis wadahe ana. Oh ya. Mesake gamelan sing iki. Ki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Tru. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono tutuki terus. Ha iya. Monggo leno tuntuke ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Ya ora apa-apa arang ya nggo nyambut gawe kok. Heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki tutuk nganti larase medun. Iki dilangi.
ora penak nggo omongan. Heeh. Nah iso ki dilangi ngendi? Nah. Ora kok bengung-bengung. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki wela isih. Kuwi ngopo iki? Ah, ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento atok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok, Li. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya mulih gawe son ya sak kayange. Volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten tembokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ah iya ning ora kemaklumen banget. Heeh. Ya nembang kira iki. Ya. Sapa sing arep tok nembang terus? Sinden. Ah iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok kuwi wangsulan atos ya ora. Ya sinden eneng 0456788. Sing ora menyang sapa iki Mbak Wayu? Heeh. Orisa? Ya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya wis ben apa-apa, wis ben apa-apa, ben apa-apa. Ora tata benake aku tak ngeneni terus kok pokoke. Ha iya. Ha iya ya alon-alon kok ora suwe-suwe dibenake. Benake karo ngantuki ngono kuwi ming diputer tok. Luweh. Ya. Alon-alon, heeh. Kemarang sapa sing arep nyekatra? Iki eneng pamundutan, Reng. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jeneng iki apa kae? Sing kae lho. Mudhar kowe gendenge wis lali kowe. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu kuwi. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Kowe gendenge wis lali kok. Apa jenenge? Lamat, kae apa jenenge? Lamat terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa? Sing nyekar iki nawala disuwun Mbak Tiwi. Nah, iya iki panjenengan lagi tak kepengin tak apa di kanu di umbul iki Orson, Orbit. Orson. Oh, ngejoki raimu iki kok iki. Yo. Yo, Mbak Tiwi. Medun, Mbak. Heeh. Oh, penonton isih tekan Sidoarjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo. Ngene iki wis digawe sak penake wae kong sak titahe ora usah perlu. Aku jane arep ngetokke bahan-bahan, oh bahan rasa ditokke engko dijebluke wae. Wah, ya iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Senter dengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sing tukang streaming ki wis iso nganti do nyandra karo sinden dewe-dewe. Heeh. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki ngerti nek Tatin ki galak. Heeh. Nek Elisa ki pancen arep dadi apa-apano, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas di atas. Heeh. Cerdas di atas piye ta? Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri khase dhewe-dhewe. Nek Tiwi iki duneke sinden anteng, tidak pernah berulah. Iya. Anting. Iya. Ora nyambut gawe cah iki ora. Mung arep doyong wae. Ayo wong ngantuk kok ya. Ayo, Ting. Lagune apa? Ayo. Lungguh, Pak. Hah? Lungguh. Maju kok pandake. Ya. Bocah ya isih cemlewo. Semono kok cemlewo. Waduh. Kok liwat dalane, Teng.
Dalu. Rekoso le nyaponi. Ya ora apa-apa. Napa, Pak? Sak karepmu, biasane ra anu caping Gunung Madura, caping gunung mau wis diaturake. Biasane kowe banyu wangenan wis diaturake, saiki arep nembang apa? Ya. Memanik. Hah? Memanik. Manike sapa? Memanik. Oh, memanik. Nggih. Mbah, karyane bapakmu. Nggih. Ah. Ya, karyane Pak Sun Gondrong. Dalang saka Tulungagung. Blitar apa Tulungagung? Tulungagung. Tulungagung, heeh. Pak Sun memanik dinyanyekke putrane dhewe ya kuwi Mbak Anting Lambangsih. Ha iya. Langsung. Memanikku. Udu kuwi, Reng. Udu ta? Udu. Ayo dibawani. Pangkurinoso nggih, Pak. Pangkurinoso sakarmu. Ijin karo sing duwe pangkurinoso. Mbak Tati. Pajek 50 kowe. Rino Soyoka Rasa Karo rasane ati Karo saning ati nganten gregele apik ya, Tru. Dasare bocah iki suarane apik. Tani. Sumanding si Semo semu kapan sumanting sisihmu? Terus noso rino yen wis rino enggal ratri kangka mung sliramu mung sliramu tano liya tak tresnani lahir terus sing paten gong ora ngisruh Bali
nekere kowe ya Truk ya ora. Ya Selasa rai-rai ora usah ditiroke, Gong. Mah ototmu kecedhit malah ngrekoso kowe. Ya, ki mau apa? Memanikmu. Monggo. Memanik, Pak Dik. Memanik. Ora nganggo memu. Sing memanikmu niku kagungane Rama sing dangdut. Oh, kagungane Pak Sun sing dangdut. Nggih. Sing memanik sing nganggo gamelan. Anggam. Oh iya, Pak. Kok do nyiptake lagu ya, Gong. Mbok kowe iki nyiptake lagu apa piye ngono lho. Nek nganggur ki gawe apa ta apa men lagune kuwi semebar tekan kono-kono. Sok tak gawe lagu aja kuwatir, Truk. Oh iya. Nek gawe lagu ra dadi ya tak gawe perkara aku, Truk. Aku senengane malah. Angel gawe lagu ki. Ayo, yo coba kaya ngapa? Ayo. Hatiku kanggo yen Ayo iki mau jenenge lagu karyane Mas Sun Gondrong. Oh, putrane sing nembake dhewe. Heeh. Ora tanpa rupa. Arep omeng kaya ngono putra dalang itu. Ah iya. Mulane ya suarane ora umum, iso gregel-gregel kaya aku omong to. Gulune kaya ana nekere. Heeh. Pancen ya iso ngeluk-eluk sapenake dhewe kaya Gong. Ah iya. Ngeluk-eluk sak penake dhewe. Heeh. Ayo dibawane wi. Heeh. Aku wis ae sok maca. Oh iya. Nek yoga-yoga iki sok dikomentari ora, Gong? Heeh. Oh. Sing apik sing endi? Elek kabeh. Oh iya. Ya mesti eneng sing apik ora. Yo, sing nyentrem. Sing nyentrem kudu wasita lho. Oh ya elek. Oh iya. Entem klera-kleru njaluk opah pira. Sing penting rak wani. Mau kecur muni berat iki. Wis keweden wisan. Ya, rino wengi rindu. Rino wengi dadi ati Rino wengi dadi ati. Mari kita nyanyikan dalam hati. Waduh. Yo. Nah. Aku mawon gawe bedaya Pantai Klayar kowe ngerti ra, Truk? Apa? Penjogete siji. Lah ngguyu laren-larene. Tanpa dahar tanpa nendra aku ki ndek hiburan loro mor misah tegese sing siji iso gawe aku kemekelen
Sing siji malah gawe aku judeg. Ha iya. Kok judeg? Ngomong ki ra tau nganggo anu lho, rai apik mecucu terus. Lah sing siji tak kon jogete manut. Ha iya. Aku tak kon ngopo-ngopo beres bos waton bos bahagia. Nah. Ayo joget tak kon. Iya. Kayung yun marang selirane tansah kumawanging netra Anoneno jero ati kadung tresna Anoman udu. Anoman ngopo? Anoman dadi MC. Heeh. Kok ora ana sing ngibur kaya mambengi ya, Tru? Ha iya. Aku iso terhibur tenan iki. Ra. Tak gawe kepenak kok. Kene nembang kono njaba nuwun para biyansa. Aduh ngono kalih. Ayo. Lah nika nggih Wanteng ambyar kok. sik teng Dawi nggih nyetel kok Pak niku. Ora apa-apa wis benengke wae. Karang kae iki kurang ora penontone saking kebae ora iso nyedak kok. Nanti ndelok streaming ning pojokan desa. Ya ora apa-apa. Tan liya amung sliramu Ketoke njaba gelangan iki, Tru. Heeh. Mati lampu. Matu lampi. satemah lara asmara Ya, mangga. Nano neno nano neno nano mangga ya. lamat wis katon tejane yen mbok mrenggaton pancana aduh wiragane sinawang tan ambosani yen mesengut wimbo patut nyata jani komprani was lumayan among kang mas arek anadyan bebasane kalingan kodhong sak lambar kang mas kaya wis kancatan rasa
Apik ta? Apik. Ketake ra serius iki lho muni apik. Apik go mau yo ngrasake aku yo nonton kok. Heeh, apik iki mau. Lagune Mari Kangen. Lho. Lamat wis katon tejane ngono wae judule. Lamat wis katon tejane ora ati judule ya. Akeh kok angel ya ora wong aming kowe ra kelingan bae. Ayo genti. Sapa sing urung maju? Ayo Agnes. Oh iya. Agnes Yanandasari. Ya. Ayo. Mudho Nes. Heeh. Tembange apa? Diblombongke. Ha iya. Ayo. Napa, Pak? Ayo alon-alon ngapa nembang apa terserah kowe. Heeh. Sing kepenak wae. Minangkani pamundutan apa mboten? Ora ana pamundutan iki. Sik wau. Sing endi? Sik dereng. Oh, podang kuning. Heeh, podang kuning urung. Oh iya. Podang kuning. Ora ana kembang rawe.
Podang kuning. Iya. Ya golekane. Lho, ta kemangi wis podang kuning. Oh, kembang rawe ora ana. Ora ana wis dipethik. Iya. Podang kuning wae. Oh iya. Mangga. Dibawani? Oh iya. Oh nggih. Kepiye dinteni malah meneng wae. Tak kira langsungan nih. Wah, jan. Kowe kok komentar wae to, Kis? Hobi. Enggak. Nadyan wujud temong paksi Neno-neno talining bata bronto. Alus manis tur apa-apa ora apal ta terus saiki terus. Goleki. Golek. Leleng si podang. Golek isi podang kuning. Oh, bar iki apa nek pancen kaya halus manis. Ipo bunga. Ibu kok dadi halus. Nek ora tiba ora halus. Bisa nyanding. Nyanding bisa kualik. Kualik. Wis men yo nek ya kualik ra apa ya. Nggih mboten napa-napa diwolak-walik. Ah wis. Nyanding bisa dadi tombo esuk awan nang omah ratu yan mangan kelingan manuk isi podang kuning lho ora pas. Ora pas kok. Iki nek ora apa rasa omong lho. Sire iki men kaya wong gleleng lho. Ya wis manut karo sing nembang wae. Mangga.
tak sayang mubang miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi heman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mencok ning ngepang gancangan tak rindes saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan tak suwon bajang odang kuning agawe pikirku gombe sleret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen nganti nyanding srirane harap bakal hatiku kekiwang liyan yen si podang tutut hati keprana mendung hatiku tarsaya tak srawani sun pingan pulut Podang kuning iso gumarengkeng kaya ngono. Gayeng ya, Gong. Ayo piye le ora gumarengkeng kendhange ya tepakane ya banter. Ayo. Taplak tumplang bembang-bembang. Ayo dasare pengendhange jaipong loro. Wong serep to? Serepe. Iki apike pengendhange wayang diserepi terus. Oh, nek tiba-tiba lara. Maksude kaya mau bengi ngerti-ngerti masuk angin. Nah iya ya ngendhang semua iki ya abot. Iya. Mulai sesuk Katno rasa mangkat ajar ngendhang. Lho. Katno nek ngendhang ki engko alus banget lho, Kong. Iki merkane patimu. Durung cek. Tulun tak melu.
Kowe ora seneng. Sapa ya terus sing dipati dapuk ya sembuh. Keserenan soalé ngendang. Heeh. Kene baune ya ngoyo tenan. Iya. Tekan ngomadeg ora diliwetke saya oleh mangkel. Ah iya. Ya kadang kala iso ngono kuwi ora apa-apa, ora apa-apa. Atine kudu sabar. Atine kudu sabar. Jeneng kowe iki tangi turu gregah omah suwung wis santai wae kok. Heeh. Ora ana sing ngladeni, ora ana sing gawe wedang. Dandan dhewe. Heeh. Karo nyetel YouTube, ae. Karo nyetel rekamane bedhaya Pantai Layar wis kemekelna. Wah iya. Selasa digawe. Ati digawe seneng men sehat terus. Heeh. Yo genti. Ayo ki sing anu ya, sing dienggo pungkasan ya. Ya. Duet maut. Prastiwi. Aja Prastiwi sikile kesleo. Oh. Mau ngomong karo aku wis WA. Aku ora dikon ngantuk lho, sikilku lagi kesleo. Oh, mergane apa? Ajar ngepit. Kowe. Ajar ngepit, ra ngerti reme, lha ngerem nganggo sikil, lah ya mlebu porok. Oh. Porok sempite semono kok mlebu sikile Prastiwi. Lho sikile Prastiwi iki cilik lho, Tru. Oh. Ukurane sepatune ukuran 14. Atene ukurane cah TK ora. Ya wis apa arep kepareng ngaturake. Yo, ayo Mbak Tatin karo Ayu. Wah ya. Men duet. Men do nyambut gawe. Ndak sikile gringgingen ayo. Sikil papat wong loro iso didadekke joglo lho. Ah iya. Gupolane sapa? Heeh. Gupolane sapa? Gembak aku ora joglo kok gupala. Ya kan ngarepe sok dikeki gupola ngono. Ora asah dikeki gupala. Midele wis gedene padha. Kae papan dhuwure kae apa tumpang sari. Ah iya. Kae gendeng wis dadi. Ayo karang ya lemu-lemu tenan. Aku ora ngematke lambene suweng iki ora leren lho lambe iki. Gayemi. Lambene sapa? Sing dipangan apa ya kowe ro ayo kowe jan. Wong loro kok wae welut kae wis entek sak plastik. Kaya niku tesih utuh, Pak. Didep wong loro lho kuwi sak plastik iki mbuh dong tangan kene mangan welut, kiwa tengen nyekel welut. Ameng mangan welute kok karo gegem welut, semelang nendi welute. Ayo do nembang. Ayo. Apa terserah ora tak kon wis arep nembang mentok-mentok ya sakarepmu. Apa, Mbak? Bebek-bebekku, mari kemari, ikutlah aku ke kebun bibit, ngono kae ya sakarepmu. Wis ora tak kon. Iya. Apa? Ayo ben rembugan wong loro. Nang kewengku ben nganti kruwes-kruwesan. Iya. Ora ono. Sinden padha rukun-rukun maksinamaten dene. Do kruwes-kruwesan. Sing ora rukun ki bojon sinden. Oh, ayo. Soale bojone sik iki mengagumi sik iki. Iya. Apa? Kembang rawe. Hah? Kembang rawe. Dibawani. Ya, Mbang Rawe. Oh. Iki Mbang Rawe sini Mbang Gula. Hah? Napa, Pak? Ayo dibawani kok. Siji kembang rawe, siji apa? Mbang Gula. Bang Gula? Heeh. Sapa yang Bang Gula? Sing Mbang Gula ya sapa wae kono terserah sing gelem sapa dadi Mbang Gula. Bang Gula kroyo semut. Memanismu. Ayo. Memanismu. Kurang ajar.
ajar kok jane. Kurang ajar ayo yo. Sini. Kok kula? Oh, uduhe. Mboten ya. Oh, berarti wondo. Ning iki wis ana nganu lho, Tin, wis ana usulan. Napa? Lumantar apa komentar kowe nonton komentar ning wayangan sing mau bengi. Ana komentare sekali-sekali Mbak Tatin Fragmen kali Pak Wondo. Ngono. Setuju ra kowe? Kula siap. Wah, wendo. Lah kuwi wani ra? Untune dipasahke. Pak Wondo wani ra? Kowe ngapae neng? Oh, ngonoke wong kok ora. Ala tanpa rupa Wondo iki isih adimu lho, dalang. Kek lakone napa niki? Ya engko gampang tak golekke. Apa? Sesuai kudune. Sriuning karo sapa Wiratmaya. Wah, kaya ketuan, Pak. Sapa? Iya. Iso gampang digolekke cerita. Anu manobong wae. Apa? Anu manobong. Oh, kurang ajar to kowe. Lah Kowe iki senengane ora tau ngajeni ro wong lho, Tin. Kramen kok ana-ana bae nganggepe Wondo iki munyo ya. Aduhnya. Lutong jare. Oh. Itu, Pak Wondo. wis memendam rasa aku ya, Sun. Anggere Ora gelem ngemetke wis. ora gelem nesu. Ngapa? Hah? Yo. Mau urung rameng ya? Gawe rujiting. Mau lagi meman. Wis ora apa-apa. Oh nggih. Tutuke sesuk nek urung rampung. Agawe rujiting kali Yo gentenan. Lara apa-apa. ora dipangan. Udut kok dipangan. Selak mbako Kakan tingkah. Apa sih? Mau mbako kok dicukur. Ayo. Ayo yuk. Ora. Apa kang si natya Ya tenan. Keselak meneh. Mau kene. Heeh. Saiki kono. Kualat aku ngelokke wong watuk saiki mah mengguk dhewe. Ya mulane rasah udut. Bayi kae ayo. Bayi kae ora udut, watuk. Menar ngono ta kowe? Mbok kata-kata liyane kok. Ayo. Lah aku wis ora baris kuwi lagi sak baris kok. Oh iya. Tutuk wae. Apa? Konjol ditutuk wae ora. Umbul Upama munduta sego rokmi ya gentenan tatin tarto bapakne jenenge Sutar ya. Iya. Sutar bapakku. Muruk. Lampune urip.
ibarat wong numpak wong prau gong iya ibarat wong numpak prau prau lumampah tanpa netra walah ing matyaning jala ing matyaning jala we Prastiwira Neti malah gojek wong kancane do nyambut gawe malah aya aku ya rasalin ha apa we Mbak ngerti tegese ora Mbah. wis Napa ta Pak sing rasalin ya? kae kowe pas nembang mau do guyu kemeklen caloro kae engko wajibe dihukum ya Iya. iya dihukum Iya. Men nang kene pohon hukum. Nidi bareng temah kunjing angin jengming gundulan Napa pagundulan Kena kok pagulingan kok pagulingan pagundulan dengkul melocot Kena kok bahas gundul terus ora Mas aku. Limbukan ya ngono, saiki ya ngono. seneng aku ro gundul pagu ya ayo Iya. ayo Apa? gundulan do tak tendrangi kabeh mangkelake ora 1 2 3 pagulingan Wis ngono. wis tak rampungke mado cengengesan ora aming perkara gundule kok do cengengesan ya iki mau apa to tembange apa to iki mau kembang rawe heeh kembang rawe mangga ayo gedruke dhisik
saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngompol banjur mas aku tresno Kudu Kang Slupan apa ya, Tru? Ambo kok ya ming nyemangati sing ndon joget gandeng sing joget iki lebu kelas berat. Sabarakane Mike Tyson dadi ya disemangati men goyange semangat. Ya. Ah saiki men gari hukuman kanggo presiden loro. Ya kuwi Neti karo Prastiwi. Oh iya. Iya. Nek ora dingonone ndak tuman wae ya kok. Ayo kedok. Kedok ngadeg, ngadeg. Ah, medun. Wes. aku ora salah Salah wae. apa Aku ngerti kok do gojek kok. Do ngene-ngene ngapa? Andake seragam, Pak. Ora iso ora. Do ngrasani sing do lemu-lemu. Lemu-lemu ku nek joget do kaplak-kaplak ngono. Heeh, ta. Mboten. heeh Kok mblokot panjenengan? Ayo dodono. Prastiwi le ngadeg pinggir kono, pinggir panggung kono. Karo Neti. Kula Apa? Ayo gek wis manut karo omong aku ora. Tendhangi sisan. Ayo, Neti yo pinggir panggung kono. Pinggir panggung kono. Mike deleke, tak sanggo mik. Arto kapake, Gong. Kowe wong loro kepoyo ora kepoyo kudu nguyuh saiki.
Ayo gak medon, ana. Pipis ayo kowe. Aku iki hukuman apa ya? Kepaya ora kepaya kudu nguyuh. Metu sithik barang tuh kagak.